iki sapa? Bambang wis sanggeni. Kowe Bathara Guru. Lho. Kok ngerti? Ngerti cah pinter kok. Mrene ana apa? Aku takon, bapakku sapa? Kula ora nyumurupi. Wah, dewa bodong tabok sirahmu. Yo, meja iki dewa iki. Ayo. Ayo. Apa iki? Kumalancang mungso iki jundemane tak daono Pak. Lanjut, lanjut. Dalah madal pusaka manungsa iki. Kedrawasan kayawangan geger golek serayang dina iki. Langening kalang nyuwang naglar pantang muncar Inton dari kekoneng surum sorotetan padang Kasar lan pajaring Kanjeng Rama uga paduka pun Drasanala ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahanap apa to paduka Kanjeng Rama. Iya Nini wis ulun tampa kita ngaturake pangabekti pangestu ulun tampanono ya Nini. Para inggih Kanjeng Rama sampun dika saengga jimat paripih Kanjeng Rama. Kula ugi ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk ing rasa paduka pukulun kawula. Nggih Arjuna, mantuku bocah bagus wis ulun tampa sira kula bekti marang pun bapa. Pangestuning pun bapa tantang kaya nggih. Kula nuwun sanget ing pangundi kula saengga jimat pukulun. Kanjeng Rama kepriye ini kagiat rasa manah dinrama sampun kuntu dhateng kayuwangan kepara kula nyuwun dawuh. Iya kaya ngapa banget bungah rasaning jeneng ulun nyumurupi marang atmajaku wis padha gandeng renteng reruntungan petasan renggang guluk mupiyur puluk. Ya pancen mengkono kuwi inggih dadi kudanganipun bapa Nini. Tansah bekti ya marang wong lanang. Awit nyatane galamu iku dadi pengayoman kemaraping sira niki. Nun inggih Kanjeng Rama. Netepana marang tembung wadon. Wadon iku wadu iku kawula. Sing pinter nggon wong kawula kang neraka ya nggih. Nun inggih sendika Kanjeng Rama. Arjuna kula wonten dawuh jero tak kudang-kudang netepana marang tembung lanang ya nggih
ingkang minangka dadi lelantaning wewenang kula ninggi golek tentreming bojomu mung gemantung ana sira Kulub Arjuna kula ninggi kula tak jura mbok lulura wis dadi panguwasamu ya nggih ya mung ulun titip daging sampai getis tetes marang sira Kulub aja kong sidak siya marang putraku Arjuna lho ninggi kula ngestokaken dawuh nggih dresana wonten dawuh Kanjeng Rama mestine kaget sira nini dene ulun kundur marang Kayawangan aja kurang pamangku nggih Arjuna labet ulun sawetara kanggo marang kamatikanmu ya nggih inggih dados menapa ulun ngerti yen padha pasian ulun ora mlebu ana Kayawangan dhisik angentekno ing sak jabaning Kayawangan sak paripurnaning sira padha wasiat kula namung jagongan kaliyan ingkang putra saha para panakawan ulun iya ya mung sebab semengkaning atipun bapa kautus lawan ingkang ngeyang kok nini lho inggih kadawan menapa Kanjeng Rama keparengi Rama Pukulun sira nini wektu iki tinimbalan sowan ana ing Kayawangan Jembring Salaka bareng sak lakuku lho menapa wigatosipun Pukulun pun kaki nganti ora ngerti apa wigatine ya mengkono sadane Kanjeng Rama Pukulun sira kudu sowan bareng sak lakunipun bapa mung mawanti-wanti dawuh Kanjeng Rama kengeyang dawuh sira nini sowan marang Kayawangan Jembring Salaka ning aja nganti kelawan Garwa Rusi Harjuna Janaka aja kleru penampa ya nggih iki ora sabab saka ulun dhewe nanging pancen saka Kanjeng Rama ulun Manikmaya Garwa Dresana katimbalan nanging sira Kulub ora kadawan nderek malah kepara ulun nyelingake marang sira Janaka wis ana Sabta Candra sira Kulub mapan ana kene suwe nilar ing kasatriyan Praja Ngamarta apa ora eman negaramu apa kowe ora eman kawulamu Kulub mula kang saka iku prayogane kok sira Kulub kundur wae marang Praja Ngamarta ya nggih Arjuna jengkar tanpa pamit boleh ladang kaya wis tak hati-hati nggon paring dawuh mau wadine panggrahitane Janaka landhepe pitung menyukur wah las tanpa pamit Kanjeng Rama menapa wigatosipun dene patuko paring dawuh kados pekaten Kanjeng Rama Raden Janaka panjenengan dawuh kuntu dhateng negari Ngamarta Rama kula mboten saged pisah kaliyan Arjuna Kanjeng Rama iya yen ini pun bapa ora maidu Sabta Candra wis ngrebini nedeng-nedengi sira ngubarake marang kasemaranmu nanging iki dawuh ya nggih Pukulun Manikmaya iki ingkang murba Kayawangan sak isine kabeh pun bapa wenang matur ora wenang matur apa-apa mung matur nuwun iki sendika ya nggih kang mangkono ini aja mikir banget-banget ora-orane yen to nganti garamu tega marang sira nini kang mangkono nggih ayo bebarengan pun bapa enggal sepanjang Kayawangan nggih Dresana juragan bos pundi patu kok dilarang kula pangeran
Agung. Kula aku arep takon karo kowe kabeh. Menapa? Kowe ana kayangan kene iki nderek aku apa nderek Sang Hyang Bromo? Yen nderek Sang Hyang Bromo kowe kari ana kene, yen nderek aku tutno salah iki. Apa? Kok jantur gunung tur Janaka kok ngendikane cekak tur sajak serengen ki, Reng? Iya ki. Ditodi awake dhewe iki mau. Enek kene iki melu rombongane sapa? Rombongan Bromo kudu kene kene. Nek rombongan tur Janaka kudu derek tur Janaka. Sajake ndara duka ki, Gong. Kira-kira bare padu karo sing wedok ya. Adek ndara kok padu ah. Ndara ki ya Allah kok Ndra ora entuk padu iki maksamu iki. Haning perkara apa to? Wong genang garwane yo ngerbini 7 sasi. Ha kuwi gawan bayi kuwi. Kuwi bawa bayi. Bayi bawa. Diomongi kok. Aku ki nitik jaman lelakonku biyen ya ngono. Aduh wedok ki meteng 3 sasi mau kobrak kabruk ae. Terus pas 5 sasi ya mentungi aku ya meneng gawan bayi aku iki. Meteng umur 8 sasi terus aku dipoteng-poteng. Jengkenge, plemahke, jungkelke. Aku ya meneng wong gawan bayi. Gawan bayi malah gawe rusak awak. Gus, kalau kita Gus, wah, anjen apa tanda aku badhe gajah ngamuk aku gadingen kula mandi aku sembunyi kupas perkara ben penganing pagi pedal aku urip ana madya padha tara ratu emon gedeng rodek awak dipiloro dhewe pinten napa Gus matur emut aku ora lali aku arep mburu golek margane pas tara ratu emut den piye maca mulih kabeh Mulanya ngomong sithik setengah wongen. Biasane campur sari. Sampe melek wengi. Gusti. Sampai sumbangan ya ngene iki ya. Ora karuan ken. Aduh, alah dompete kari. Wis lebon iki. Macam galak aku. Panganan gajah ngamuk aku gadingan. Oh ndara niki ngalas kuli wangi wong kita menyebut kaya ngoten niku Gus. Ngemana raga paduka ndara. Mayung saminto lawan anggur singona Nyai apa Nyai
kasempatan sediamu Nyai. Ana manungsa kang mapan ing tengah ngales ki akeh cacahe. Patobat. Kiai, manungsa kene mung siji sing temojo ngarep dhewe kuwi. Mburi teng cuwil Kiai. Aku mau mangan Kiai. Nek ora apik aku wegah mangan. Oh iya. Ora kek macang karo caleng duwe pilihan. Wis ora nyono gok mandi sabdane ndara glukong. Aneng macan mara. Macane bojone celeng ya. Heeh. Lagi iki aku lho. Iku sapa jenengmu? Sartula bisa wicara kaya sifat manungsa aku harap julus Pamandukara. Sira sapa? Aku Singa Jalma. Aku Nyai Trembini. Oh. Trembi jenenge. Pamawikat yopo. Aku pengen golek ke dami-damane bojoku pengen bakal mangan daging menungso. Nek sing mburi aku moh Yai moh kuwi elek-elek kabeh kuwi pat daginge. Aku ya ora siut. Celeng ning nyiri uwang bedil ngono. Dadi lawuh. Aja sok mangan kewan sing nganggo siung. Wis tak ilangi siunge sik. Malah bojo dadak lirik pono kawan moro kae iki pangan lagu mangan pisang warak selawas murid la dalah Nyai apa Kiai tunggu ning ngisor wit kae tak tebaki dadane satriya iki Nyai sing ati-ati yo Kiai ora dibuka sampai
pusaka ingin sanes sing sawantah tunur sawantah kang sejatine iku membaning Begawan Dewa nglembur Begawan Dewa bagus mangun kong kanduan rimang lelema tanpa kandeng manggota Raden tak jaluk Raden aja ngupadi marang bangkin ning Sarduluk lawan loro iki mau sabab mau kabeh kedadian saka aku kelawan mburiku iki kula nuwun peremban paduka menika sinten aku pendhita ingkang kliyang kabul kanginan mendung kebaratan tibane papan panggonanku sang binagus peparapku Begawan Dewa nglembara aku Dewa bagus Raden Arjuna inggih lakar kaluhuran sabdaning sang peremban Begawan Dewa nglembara wah mau malih macan karo malih celeng terus pendhita kene ampuh lho kok iso membo macan karo membo celeng weh celeng jadi-jadian kuwi malih sulapan rasa gumun aku ya pinter mung basa malih-malih ke ngono lho kowe alah andek wingi aku iki nyulap lemari dadi dhuwit tok dol nek kuwi garing malah kerep nyulap pun kata dadi gula telak biate modal ke gaisin kowe ra kaya cerah wae Raden Arjuna kula wonten dawuh tak sawang kok suntur polatangmu sajak lagi susah pelakar kaluhuran sabdanipun sang peremban kula pinandhang sisah susahmu sabab sira bakal dipisah kelawan bojomu Sidresana ora ngono to inggih lakar kaluhuran peremban weh pinter tenan iki duh kok ya persis lembatan Petro lho pun teman kali kula wis nah saniki manah kula nyuwun pemadhang dhateng sang peremban perkara apa persajan mawon niku kecalan jam kok ngadate ngletet teng kamar niku ora ana sing wawah lah kok niku ical niku Drek apa rene ya bosé to ambil padang wis dare ning ae bosé diomongi rene ya ngapa ta aja mbok takokke kuwi tekan aku lho piye ta rene ya piye ta aku oh kowe to aku nyilih ora omong ya kowe turu munggah aku ora wani baleke biasane iso kekrep niku Bagong lho nang ndi ta tak adol misakno aku nggo bayar anakku sekolah duh disenteng wong Bagong iki jam 1 alah lek ngomong-ngomong ki jam tanpa jarum iki karena dandaknya tok dol melepas ini musik dek dia dulur kok
gerayak kabeh wes di sing game hilang atau hilang jaket hilang gerayak kabeh juga ya paris dhewe oh mana Arjuna kula wonten dawuh wis sing percaya atimu ya Raden yen pasti jodohmu mengko rek ana margane bakal ketemu nadyan sing jeneng Bathara Guru ki wong sing duwe panguwasa gedhe nanging yen panguwasa kanggo ngrasa wong sing tanpa dosa kuwi bakal gaman makan tuwan kok Janaka kula wingi mula kepriye upama kowe nderek aku apa gelem piye Ponokawan lah sajake kerep botol di rumah niku wae ya tolongane berarti Mas Dilani wong loro batas siji kowe aja ting celomet Ponokawan kowe melu aku nek nganti sengsara uripmu aku belen wah iki tanggung jawab tenan nek iki iki wajib diloni nek iki para wiraswara waranggana ae wah do mojok kabeh kaya kerangko lah ya kok kene iki ning rine do ora rene mado mojok kabeh jan kaya soto linggo dele maju nah iya kok re Arjuna kula wonten dawuh ayo tukna saklengkuku suwi kula dherekaken Rahino sembangi wang harono kadine traning korapuh satani kukiloring ringkane koro sagata niki tunengan agung leru sing bene panco
ning talaga kadi langit mambang tanpa sulon pamaneka wintang tuliwa kusumaya sawur lumarep ingkang sekar kadi calado tawas padhake durga kang wis suwane karsa ulun lho promo kowe kesampun maras bang malih keparengku keputur ngaturaken suwanipun ngewayahipun Dresana kang Jemurama iya Brahma banget ing paring ulun kita wis sembodo marang kang dadi pangundhut ulun kula apa ngene kang mengkono Brahma ulun bakal imbal pangandikan mligi kelawan atmaja kita ingkang saka iku Brahma kita kepareng ninggalake kayuwangan iki maros pira sawetara kuwi wis tak kandhani Kanjeng Rama ulun nini mangsa bodho yenggir ngadepake ngiyang pun bapak bakal nganti ning sanjabane kayuwangan lang-langing driya mangu mangun kung kang dulan rimang lelena tanpa kalin yen tamplu samangku sangkyah utama Dresana wonten dawuh Kanjeng Hyang marmane kita ulun timbali sumurupa yen to wong tuamu luput marang konean kelebutan ing Bathara Brahma sabab mala karamake kita kelawan si Janaka kang tanpa paring kelawan jeneng ulun ing mangka kayuwangan saisine iki dadi panguwasaning Kanjeng Hyang lho nggih nggih Kanjeng Hyang kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama iya wis wajib yen anak njaluk pangapura marang wong tuane nanging nadyan sing kaya ngapa kudu nampa pidana wong tuamu pidanane ora bakal ulun kunjara nanging kudu ditebus tebusane Dresana kudu pisah kelawan si Janaka kang duwang kingkin katipan pangrabuhe putek pantok enggalih wong pasrah kurbaning kawasa Kanjeng Hyang mboten nyono padu kawentara parisabda kados mekaten kok sajang Kanjeng Hyang tinimbang pisah kaliyan Arjuna kula pisah nyawa kula kelawan Kanjeng Hyang kekulun Dresana kula aja ngratur kita ya nini kita dadi randha ora bakal suwe sampe bakal ana kang ngarepake luwih luhur tinimbang si Janaka
yaiku putra ulun si Dewa Srani kang bakal mengku lawan kita Nini Dresana iku Ratu Gobindara mongko Harjuna ku nglamak ing satriya ratu tinimbang satriyane Nini nadyan to kados menapa kemawon kula tak saged pisahan tekan Arjuna Kanjeng Hyang kula mumpun saged anglampahi Kanjeng Hyang lungeng kadung melayungan ngalayung kang tanpa bayu bae tapis ke hangganyo alamat tanalam kanyut kanyut pesatan mandiro durga ojo ndelok suwene ninggal candaan Dresana muli gawanen bali muli sembah nuwun ayo Dresana ndak ampun ibu yo nggih Semati sang saya yaku pangreksaning urip Nini Dresana manut ya nggih kita dadi garwaning putraku si Dewa Srani ya Nini Eyang Betari sampun dados patunggalya kula purun kinarwa dening Prabu Dewa Srani watos sampun dados kandha Sang Betari yen ana kowe nampik marang anakku iya sapa paduka ingkang mastani Sang Betari kok nglakoni apa ora mboten badhe kula kecok kadirat malih Sang Betari patut Pak apa sing katone iki ya kisaran setasa iki apa? Paduka ngasta pusaka Sang Betari. Punika dawah keleresan. Sumangga langkung prayogi katanakna ing badan kula. Supados kula saged sirna. Kepala menika ingkang kula srantos Sang Betari. Patut anggap apa kowe wani nampi anak kula amet patut. Oh. Surung-surung tilang para kingkit termangos wakalayan wong senya hilang manis watangan dirandu kumokucen arah nyomaratali apa kaya mengkono Bathari Durgawa Swantala mawa gantang marang Sang Dresana wis ilang rasa widadarine panyayah budining sato nalika semana awit saking pambengoking Bathari Dresana ingkang sora sabat nandhang sakit datang kajak satemah ngumataken lairing kunang jabang bayi berapa saking karo kang lambe yus kopi tukang lho miyos kakung ngapake wananira sareng kaliyan kanthane Sang Dresana oh
Tresana banjur matke jabang bayi kang wis lair. Dheweke banjur semaput patut Tresana, Tresana. Tiwas kebetulan wis ilang kang dadi omalanmu. Usul kan tak gawa dene iki Tresana, Tresana. Karo saking dosa sakura-kura yang dosa sang Sri Kakang Pemburu apa Nyai Indra aku nyumur Dewi bayi iki lair saka guwa garbaning Sidrata kang dipidhal dening Sang Betari Umum kepala nyataku kangulingani tambengok ingkang so temah nguwatake punang jabang bayi iki wela dalah bocah urung wanci lair kok malah wis metu saka guwa garba kakang aku kalingan sabdane Kanjeng Rama kayuwangan ora kena kanggonan marang si Janaka sak cinjile abang klebu si bayi iki kepala nyata besok yang gedhe ora bakal dadi mala bocah iki prayogane mumpung durung dewasa dipateni pisan lho Gusti sabar kan sabar aja njur emosi kuwi bocah ora duwe dosa ora duwe dosa apa iki ajan apa kaya pati kok dadak ngalang-ngalang iki nek gedhe dadi wis mala nang kene pateni oh iya manut Kakang Guru iya gede bayi dipolo orang mati kok malah bisa berangkang saiki malah kaya didagah bocah ini wong karepe dipaten malah kaya disengkake iso berangkang aja mok tutuke lho Kang kuwi bayi ora duwe dosa kok tok polo gantang kowe engko ora urung bakal kuat kuat apa lambemu ki meneng kowe dewa sing ora tau gelem nyambut gawe mangan entek akeh malah nyang ndi tibani gaman krocok gaman
Baraca Gamang malah bisa mlaku. Naon ngadeg-adeg antuk saiki malah jejeg lakne tur iso kaya nirake wong baris tuwak-tuwak. Iki dadi titikan jane dor. Urip nalarmu kudune tok uisi lho iki. Tenan nek bacotke wah nggo dadine ora sadar gigi aku. Kyai Indra, opo Kakang kuwi mala kuwi. Sukerta kuwi. Iya. Prayogane cemplung ke kawah. Habur pada pas. Ndegek uget-uget hemel-hemel sadulita. Aku wis ngancik kaya Kanjeng Selokon ngedhaki kawah Candra Dimuka. Ya. Wiwit Durga Mala anak Brahma wis weruh. Wiwit bocah wedok ing lair iki bayaku ya nekseni mung aku ora nyedak. Lah kok malah diimbuhi Indra temburu para dewa padha milara marang Jabang sing ora dosa. Gendeng kabeh. Poclok kabeh dilorane. Malah nyedaki kacang nduk arep dicemplung ya. Dene mlakon apa bakal dewa sing padha celutak tumintahe. Mleduk dadi awu dipangan grining Yamani. Wis rampung kewajibane awake dhewe. Ilang uripe si Janok, ayo maturan mulun. Ayo Kakang. Walta kaya mangkono. Awit saking wengising Bathara Indra, pun para dewa temah wentala mitenah Jabang kang Durutar Dosa. Kala semono wis tinggal ketedha dening latu ponang Jabang bayi. Gemurut swaraning kang dahana kaya alun kang gulung-gumulung. Ning elok ing kahanan risang Jabang datang bisa mati. Awit rikala semono ana nur sarating Gusti kang cumara tumandhuk marang Jabang bayi kang ana madyaning Candra Dimuka. Dadak sakala ponang Jabang malah dadi Joko kang pulaten ladak. Sigra miyak kang dahana jebul saking kalah mau Prabu kang gegirisi. Njedoling sang Joko nyawit praparing Ki Badranaya. Sembah nuwun Gusti ngayomi dhateng Wiji Utami menika. Kowe kuwi sapa? Aku Semar. Semar kuwi apa? Semar kuwi jeneng. Yen kowe ngundang aku Semar, aku mesti mara lan nyauri. Kowe bangsane apa? Aku menungso. Menungso? Iya. Menungso kuwi apa? Menungso kuwi titahe Gusti sing ana Madyarada. Lah aku sapa? Malah bingung pikirku.
bareng kowe takon aku sapa malah judeg nalarku. Aku duwe jeneng apa ora? Metu saka kalah Candra Dimuka. Kowe urung duwe jeneng. Aku jenengno Semar. Mbah Semar. Nek kudune wong tuamu sing wajib jenengke ning gandeng. Lairmu ora ketunggon karo wong tuamu. Ya, aku nyuli lae wong tuamu kanthi batin, muga Gusti ngideni. Kowe arep tak wene jeneng sing jumbuh karo lelakonmu. Ya. Kowe bocah kang tuwa saka neraka jahanam ya Candra Dimuka ya mani. Mongko kuwi gene kang dadi wisa. Ing saka iku muga jaket Naksanana. Kowe tak jenengke Bambang Wisanggeni. Ketepatut nyajaket naseni. Semar. Mbah Semar. Piye, Gus? Bareng kok jenengke Wisanggeni. Aku seger sumnyah. Wong nang pikarku malih rasaku. Pameneh bisa permono panduluku. Lah nek ngono Gusti ngijabahi kowe cocok nganggo jeneng Bambang Wisanggeni. Nyatane awakmu sumringah, sumeleh rasamu wening pikiranmu padhang permono kang dadi peningamu. Iya. Lah wong tuaku sapa, Mbah? Nek kowe takon wong tuamu aja takon aku ning takono dewa-dewa sing do baris kae. Endi Kae sing do tengok-tengok kae mosok rampung kewajiban do jagongan dhewe-dhewe kae. Kae Paranana takono kae nek dhek ora ngaku tabokno. Ya. Utang nyaur nandur munduh do rasakno kowe cah. Kaget aku. Bengak-bengok aku ora butek aku Bathara Tempuru. Bathara ki apa? Bathara ki dewa. Mburi kuwi Bathara Indra. Aku ya Modipati. Kowe iki cah ngendi? Jenengmu sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya. Saka ngendi? Ora Jawa. Oh, cah Bambung iki. Rene ngapa? Aku takon, bapakku jenenge sapa? Oh, koclok cah iki. Lah kowe iki anake sapa kok takon wong liya piye? Kowe iki anake sapa? Kowe dhewe karo kemel takon liyane iki. Maksudno bapakku sapa? Aku ya ora ngerti. Aku ora nyemur. Wah, tabok istilahmu. Hai. Ayo. Selamat.
Priye Kakang Madal Gaman? Wah iki bocah ngendi iki? Bocah nek sektine kaya aku dewa didak-idak cengelku. Aku ya keplek-keplek iki. Ya Mas, ya Mas. Ayang apa? Ayang apa sing gawe sengsara? Cangkem iki. Anak dewa lara nembang-nembang. Wes rasana. Rasana bayo iki maju kono. Lho gumonku kuwi lho. Sing jejer iki mung dewa telu lho. Ya kowe karo ditabok kok aku kok mau disingkiri. Nah kowe iki wong memelas. Ora kok memelas pancen. Gusti. Nandur ngunduh tak cerewet. Nandur ngunduh. Terus ngocak kuwi. Matur, ayo matur paman kula wayahi. Mbah Semar, piye Gus? padha mabur. Kae mulih nyang kayangane. Ngono, ya sajak arep laporan karo ketuane kae. Ngono. Iya. Prayagane tututi. Pengguru ingkang sowan Kula ingkang marak paman ana apa? atur menika kayuwangan geger. Geger kepiye? Sesampunipun kula saged mejahi anak Janaka wonten lare jejaka ingkang kula teladak pitaken tiyang sepuhipun namung kula mboten ngertos lajeng nesu kula dipun pala ganteng. Kula inggih mekaten. Apa ora mau tandangi? Sampun ing kula kawon. Kula inggih kawon. Apa wis tuwa bocah? Tesih lare kok namung kok kendulipun mboten jamak dewa didak-idak. Kantos pundi Lah dalah. kaya apa menungsane kok kebangetan temen kurang ajar iki. Mbah Semar, Piye Gus? kae kok ana wong lumaku kok pangan kemombyah, telurane wong loro kok papat. Lah ya kae presidene dewa. Iki sapa? Bambang wis sageni. Kowe Bathara Guru. Lho. Kok ngerti? Ngerti gak pinter kok. Mrene ana apa? Aku takon, bapakku sapa? Kula ora nyemurupi. Wah, dewa bodho tabah sirahku. Yo, meja nang dewa kok iki. Ayo. Ayo. Apa iki? Cuma lancang menungso iki. Jundemane tak daono Pak. Lanjut. Dalah madal pusaka menungso iki. Kedrawasan kaliwangan geger golek serayan dina iki.
piye Gus mudhun para guru lah adat lupiya sing wis anggere mudhun mesti golek sambatan ngono iya prayogane tututi kowe ngisi-isike wong ya ngerti nek joget kowe elek kok tak delok kowe kok marah hah celutak bedakmu lho barang apa iki delok nesu apik kowe seneng wong wirangan ya kowe seneng aku wirangan ben tobat ben kapok betul ben ora kumingsun ben ora kumawasa ngendel-ndelke guru pipeh dadi dewane dhuwur dhewe kok arep kurang ajaran gugu sak karepe dhewe lah iki ketanggur lho guru nek ora ketanggur bocah sing kaya wis ngene iki ndak ora tobat betul guru kuwi nggih pun kajenge mati pejahe mawon dewa kuwi ora iso mati koclok oh nggih ben go pengajian marang si manik kowe ben ora saya dak sia ora dak wenang tuh banyak panguwasa gedhe njur sewiyah-wiyah panguwasa kanggo dodo ngono kuwi aku ora mathuk aku ora seneng kudu ngelingi temen tinemu wong sing salah bakal seleh mula iki piwulan kanggo dapurmu kuwi Mati nggih piwulan kanggo kowe sok nek kowe iki kuwat napa wahyu panguwasa tumindakmu aja terus merwasa wong sing tanpa dosa ya tumindake guru aja tok tiru alah Pak kula ajeng dados napa kula niki kowe cekap nyomo dipati mun sik lho kuwi mung mbok menawa aku meneng karo kowe kuwi krungono gobokmu kuwi lho nggih nah nek kowe iki nyekel panguwasa kok senengmu lembah manah sabar darana ya ta awet lembah panguwasa oh nggih kok sok barine nek wis wenang-wenang karo wong sing ora luput ya ta mung idak-idak karo sirahe wong cilik-cilik oh bakal ndekem uripmu tenan metu risin kowe nggih ampun ngantos tumindak kaya ngaten kula eling-eling tenan nek nganti kowe tiru Bathara Guru oh diterno cilik kowe iki tiru gedhe kowe yen wani mbela kowe tak ilokke balane sing ora apik mboten wis angkat nyambut gawe mulya kok tangkok gamelan terus muncul kaya bulus wah iki paman ibu ketanggara patok iki wis dewa ning dhuwur dhewe tandangi bocah cilik mongko kuwi temen jujur cilaka mongko bener bocah iki hidup reformis